Berarti lurusnya didapat ke sok barisan. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Waladiyati dhabaha falamuliyati qadha falmughirati subha wasarna bihi naqqa fawasarna bihi jam'a innal insana lirabbihi lakanur wa innahu ala dhalika lasahid wa innahu lihubbil khairi lasyadid. Afala ya'lamu idza bushira ma fil qubur wa bushira ma fis sudur. Inna rabbahum bihim yawma idzil lakhabir. Allahu Akbar. Sami Allah liman hamidah. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Wa tini wa zaitun wa turi sinin wa hadzal baladil amin. Laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Thumma radadnahu asfala safilin. Innal ladzina amanu wa 'amilus solihati falahum ajrun ghairu mamnun. Fama yukadzibuka ba'du biddin. Alaysa Allahu bi'ahkamil hakimin. Allahu Akbar. Sami Allah liman hamidah. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar.
Allah Akbar. Sami Allah liman hamidah. Allah Akbar. Allah Akbar. Allah Akbar. Allah Akbar. Allah Akbar. Sami Allah liman hamidah. Allah Akbar. Allah Akbar. Allah Akbar. Allah Akbar. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Video tuh Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahirabbil alamin. Puji syukur kita aturaken dumateng sampun Allah Subhanahu wa taala. Lalu punika kita tansih saged sesarengan nglawi salat Isya berjamaah insyaallah sak mangke salat ngantos salat Id. Salam kisah kita wonten dumateng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Ibu sedherek sedaya ingkang kula hormati, monggo bola bali kula sampaikan monggo ngatang-ngatangen raos syukur kita alhamdulillah. Monggo sapa sing pinter bersyukur nikmate bakal ditambah. Lan sapa sing pinter bersyukur uripe bakal nek yen uripe kakek bersula kakek sambat mbok sugih kaya apa ya tetep uripe ora tenang. Wong urip tenang kuwi ya pokoke pinter bersyukur. Alhamdulillah iso mau jek iso urip. Ora urip jenenge jero kuburan ijek. Ngancani sapa? Alhamdulillah ijek sih. Alhamdulillah. Kalau dia ngerti kabar ini wong Pak Samsul, dengan ini bahasa yang kita udah. Ngomong nggak penting ya. Ini kontosi, ini sama lewat Samsul. Dan alhamdulillah Bapak Ibu, bersyukur mereka orang kudu. Ya, duitnya orang kayak naik bersyukur di contoh Bapak Ibu. Kita mensyukuri sing hal-hal kecil mawon. Contoh, alhamdulillah. Sehat, sing urip alhamdulillah. Esok mau jadi iso ngising. Lho bener lho. Jenengan iso ngising loro, prasi usus. Alhamdulillah jadi iso ngentut. Makanya aja ngremehke wong ngentut iso ngentut lah ngambon-amboni. Wong ora iso ngentut mriko usus buntu nggih. Nek iso dioperasi ya. Alhamdulillah jek iso ngambun turu dadi wong jenengan jek ras iso ngambu, serang ngambu dadine Covid. Monggo kita ngatang-ngaten bersyukur sing hal sepele, rasa golek sing ado-ado sing biasa dianggep cilik wae. Alhamdulillah jek iso ngrasake panganan sing sambal goreng teri alhamdulillah. Karena wong sugih menika apa dilarang entuk pangan iki padahal duwite akeh. Disiring awake dhewe pangan apa enak rasane ya oke. Nah, alhamdulillah iso turu lan akeh wong sugih menika turu wae nganggo batidul. Tapi semoga kita ngata-ngata tahu syukur kita alhamdulillah. Kalau badhe ngaturaken kisah sahabat namine Saklaba. Wis tau ngono? Baik. Belum tahu? Mau kenalan. Oh, ya kenalan sih ya. Dia Bapak Ibu enten sama Nabi, wonten namine Saklaba. Saklaba menika wong ra duwe. Dadine klambine wae dolan karo bojone. Dadine Saklaba nggawa sarung, kok bojone ngenteni ning omah kok sarunge nggo rukun isone ngoten. Saking wong ra duwe. Ning sedang ibadah. Lajeng suatu ketika Saklaba menika sambat kali Rasulullah. Ya Rasulullah ya Nabi. Aku pengen sugih yang dongake. Kowe jelas dadi wong larat, wong larat iki rekoso nek mung diremehke, delek-elek. Iki wis ora kuat dadi wong larat. Lajeng Rasulullah apa jawab kowe wis ngene wae wis sakit. Mergo apa kowe ngene wae wis ajak ibadah. Gelo Saklaba jawab Rasulullah wae. Nggih. Wong ndongake kok juga kok angel. Padahal tak lakoni ibadah segep. Lajeng hari kedua bari ibadah meneh Rasulullah nganti rampung. Jaluk meneh, ya Rasulullah lah tak jaluk dongake mulih pengen sugih. Rasulullah sing jawab kowe wong kaya men. Wis dipernah-pernahke apik. Kowe apik ngene ibadah wis apik kok njaluk sugih wae. Wis mulya kono. Apik kowe apik ngene kahanane. Delok meneh kowe. Delok. Lajeng hari ketiga Saklaba akhirnya nangan sakanu. Ya Rasulullah pokoknya kula njaluk didongake pengen sugih, kula wis jelek dadi wong
Lah wis wegah dice diremehke, dielek-elek. Ya wis sing ngono ya wis. Tak dongake muga-muga sugih. Dikeki modal apa? Wedhus sepasang. Nah dongan namine dongane Rasul nika manjur. Wedhus loro mana dari 10 setahun jadi 10 mau jadi 100 rong tahun jadi 5 terus jadi pengusaha peternak kambing yang sukses kondang. Wah salah bang dia malah saiki pengusaha yang sukses akeh wong ngelem ning Rasulullah gelo malahan lan di salah bang wong dadi sugih kok ora tau ning masjid lali ngibadahi. Terus Rasulullah menika ngeki utusan parano sahabat dhek kan wis sugih kon bayar zakat. Datose jenengan pami sugih sakniki diwajibi zakat. Aja rumangsa sugih aku sok dakon memang wajib. Zakat menika wajib. 2,5% saking bolone jenengan ditoke. Aja Rasulullah menika utus sahabate parano sahabat kon bayar zakat. Wis duwite akeh nailing malah nali. Terus diparani petugas zakat nang omahe. Piye jawabe sahabat? Moh. Wong iki usahaku, aku nyambut gawe ya mergo nyambut gaweku. Sing kerja keras kok kon bayar zakat. Ngomongno, gak. Oh, iya. Akhirnya utusan Rasulullah mau bali, pegang ngapunten Rasulullah enggak ada hasil pembayar zakat pegang. Oh no ya wis. Berarti kan wis lali. Akhirnya apa? Akhirnya gandeng wis dilingi bola bali. Terus kufur dengan nikmat Allah kufur ini kenapa? Nikmatnya sedikit akeh kok malah iki ngalih ibadah ya wis ada Allah pedhus nggih. Pedhuse kene wabah penyakit mati kabeh. Akhirnya jadi marat meneh. Nah marat meneh. Ngono-ngono ya Rasulullah. Dimakai melih ya mulih ngapunten kula wingi wis urusana dhewe awakmu. Aku wis pegah ngandani. Niku kisah sahabat padha wae dhewe biyen zaman duwe ndongone tenanan ya Allah. So yen aku wis sugih aku ibadah tak lakoni mempeng. Nek bareng sugih napa? Diliwati terus, niku musolane diliwati, masjide diliwati lali. Mergo dikira napa sugih iki mergo kerja keras awake dhewe ya, sugih menika sing napa titipan nggih. Supaya wae iso dijuk meneh. Dan Bapak Ibu, kita menika dipun paringi takdir boten kathah nggih disyukuri. Mergo napa? Benjing wonten hisab timbangan menika, urut-urutan sing paling diukur timbangane sing menika wong sing ra duwe. Makane berbahagialah bersyukurlah wong sing ra duwe. Mergo napa jenenge urutan paling sing dhewe mlebu swarga daripada wong sugih. Lho kok iso ngono Mas? Wong sugih menika keri dhewe mergo napa? Isih ditakoki macam-macam. Engkang ditakoki bondomu saka ngendi? Terus bondomu dienggo apa? Niku pertanyaane dua. Nek ora duwe takon apa ora duwe. Oh, kowe ibadah ya wis masuk mlebu wae. Rasa takon niku. Makane bersyukurlah jenengan tetap disyukuri wong randu cukup mesti ya tenang wae iso mangan. Wong sini wong sugih ngopo to? Wong iso urip ya iso mangan to. Nek kan iso gaya Mas. Yo memang sugih iso gaya iso dilem wong, aku sugih. Wong itu alame wong. Apa enggak? Ya ning jenengan kami sugih lunga dermawan zakate ya dibayar sedekah akeh. Mergo menyadari menika namung harta titipan Gusti Allah sing titip jenengan.
Contoh Bapak Ibu, kalau kan masuk tim C Tangling Kecamatan, jadi baru menikah satu kali sama ini, enten setunggal tiang, sing sodakoh nopo, sodakoh menikah 300 juta. Kalau bukan pulau ini, loh dia mau sugih gue miliaran ya kalau enggak ya gak mau sodakoh 300 juta. Nek mergo dhewe niku merasa harta menika titipan, enteng wae 300 juta. Malah menjadi kok kalian menika sedekah sak miliar. Terus monggo Bapak Ibu, kita ngiling jaman biyen, dengan kan wis wong sugih-sugih. Jaman biyen yo asine ora duwe nggih. Saiki sukses yo disyukuri. Carane bersyukur ibadah. Ya Allah, aku paringi dikaparingi Tuhan bondo alhamdulillah. Oh, alhamdulillah rasa syukur kita ibadah nak luwih mekah sedekah luwih oke. Kalau tambahin boleh mumpung ketemu wonten surat Al-Asr, a'udzubillahi minasyaitonirrajim, bismillahirrahmanirrahim. Wal asri innal insana lafi khusr. Demi masa sesungguhnya orang itu dalam kerugian. Waktu ini maju terus ora bisa mundur ki. Wong rugi apa? Rugi waktu maju terus tindake ora ana sing apik. Rugi dengan dhewe urip mulai tambah wong ibadah tambah elek. Tiyang menika luwih becik mantan preman daripada mantan yai. Contoh kula nyontoke nggih Bapak Ibu. Wonten bololor. Jenengan kok ngerti ta kondange Doko? Doko, Toro, Didi. Kondange napa? Lah padahal namine Mas Toro, Mas Didi, Mas Doko. Niku saiki ya. Saiki pertanyaan kecil. Terus saben dina Mas Toro menika nyapu masjid karo Mas Didi. Nyepaki widang saben dina. Mas Dok, kira apa jare yen sekali-kali salat nyambol lho, nanti ketemu. Lah pokoke awake dhewe wis kandhane kondange ngene akeh, nggih. RT 8 menika paling kondang dhewe lho, pejabat iki numpuk ning RT 8. Umrah paling oke dhewe sing ngono ya RT 8. Kudune sesuk iki bar bodho, musola ngene iki tambah kebak iki terus, nggih. Lan resiki ya iso resik sampe di no. Masuk kalah harun rokok atau tolong. Mungkin wonten manfaatipun akhir kalam. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Monggo salat tarawih. Allahu Akbar. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Idza jaa nasrullahi wal fath wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja fasabbih bihamdi rabbika wastaghfir innahu kana tawwaba. Allahu Akbar. Sami Allah liman hamidah. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim.
Alhamdulillahi Rabbil Alamin Ar-Rahmanir Rahim Maliki Yaumiddin Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in Ihdinas siratal mustaqim Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Idza zulzilatil ardu zilzalaha wa akhrajatil ardu asqalaha wa qala al-insanu ma laha yawmaidin tuhaddisu akhbaraha bi anna rabbaka awhalaha yawmaidin yasturun nasu astatan liyuraw a'malahum wa man ya'mal misqala dzarratin khairan yarah wa man ya'mal misqala dzarratin syarran yarah. Allahu Akbar. Sami Allah liman hamidah. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahu Akbar. Alhamdulillahi Rabbil Alamin Ar-Rahmanir Rahim Maliki Yaumiddin Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in Ihdinas siratal mustaqim Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Ara'aita alladzi yukadzibu bid-din fadzalika alladzi yad'ul yatim wa la ya'khudhu 'ala ta'amil miskin fawailul lil musallin alladzina hum 'an shalatihim sahun alladzina hum yura'un wa yamna'una al-ma'un. Allahu Akbar. Sami Allah liman hamidah. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin Ar-Rahmanir Rahim Maliki Yaumiddin Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in Ihdinas siratal mustaqim Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil alam yaj'al kaidahum fi tadlil wa arsala alaihim tayran ababil tarmihim bi jaratin min sijil
fajalahum ka'asfin ma'kul. Allahu Akbar. Sami Allah liman hamidah. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Tabat yada bila habi wa tab, ma aghnaa anhu maluhu wa ma kasab. Sayasla naran dzata lahab, wa imratuhu hamalatal hatab, fi jidiha hablum min masad. Allahu Akbar. Sami Allah liman hamidah. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Inna a'tainaka al-kautsar fasholli li rabbika wanhar. Inna shani'aka wal abtar. Allahu Akbar. Sami Allah liman hamidah. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim.
مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. Bismillahirrahmanirrahim. إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. الله أكبر. Sami Allah liman hamidah. Allah Akbar. Allah Akbar. Allah Akbar. Allah Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki Yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Lillahi Quraisy ilahihim rihlata sidai wasayf falyabudu rabbal hadzal bait alladzi an'amahum min ju' wa amanahum min khawf. Allahu Akbar. Sami Allah liman hamidah. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Subhana malikil qudus. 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 Rabbuna Rabbul malaikati wa ruh. Malaikati wa ruh. Kau salat ijab 3 rakaat. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki Yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Allahus samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Allahu Akbar. Sami Allah liman hamidah. Allahu Akbar. Allahu Akbar.
Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, Ar-Rahmanirrahim, Maliki Yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbil falaq min syarri ma khalaq wa min syarri ghasiqin idza waqab wa min syarri nafasati fil 'uqad wa min syarri hasidin idza hasad. Allahu Akbar. Sami Allah liman hamidah. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, Ar-Rahmanirrahim, Maliki Yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min syarril waswasil khannas, alladzi yuwaswisu fi sudurin nas, minal jinnati wan nas. Allahu Akbar. Sami Allah liman hamidah. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Tak ada bang, wih, bisa, iya, bisa, ini saja, ya. Oke.
Sapa dulu. Terakhir. Sapa dulu. Sumo. Pak Kiai, Imam Besar Mushola Istiqomah. Semangat ya. Siap.